Nduk, piye? Iki saka kersane Bapak Lurah Kang Sarta sedaya panitia Kang Sarta para warga masyarakat ingkang mapan ana ing dusun Mbambe awake dhewe sowan mrene ora ijen, nanging uga nganti para kadang bintang tamu sapa wae. Ya kuwi sedulurku tuwa Mas Komet Kang Sarta Mas Dodok. Oh iya, saka tlatah Bojonegoro. Iya, diaturi minggah ana ing pepanggungan supaya ikut andil ngregengke swasana bengi iki ya, Mak. Desa Pati nganggo aja dipelera. Iki rama seger ya, Nduk. Iya. Maka Mas Komet Mas Dodok kula aturi minggah wonten ing sasana budaya Clorot. Istimewa Pak. Istimewa. Luar biasa. Kula nembe sepisan teng mriki niku wah sambutannya niku luar biasa estu, Pak. Luar biasa nggih. Nggih. Wah. Kados pundi Mas contonipun, Mas? Piyayi mriki gapyak semana, Pak. Wong-wong Mbambe mriki nggih. Nggih. Oh. Kula dugithek langsung Halo. parkir. Halo. Loh, iki urusanmu apa kok takok halo ki lho. Nembe mriki mawon parkiran langsung dugi mriki. Nggih. Alhamdulillah kula dilebetke teng sekolahan PAUD. Apane murid PAUD sakmene gedene iki ya apa ana lho. Gumun lho piye? Kursine cilik. Lek kowe mbok lungguhi pas lah aku. Pak Lurah kebacut to. Bacut piye? Bacut piye ku menyalane Pak Lah iki Lurah. lak kelase. Iya. Awakmu go nang kamar mandine to. Wah, apik to? Piye apik piye yo jane apik. Lah terus? Tawange ra ono kuncine kok. Dadi aku bingung tapi wong aku wong lanang duwe akal. Akalmu piye? Masuk, Heeh. lawange tak slendeni awak, Heeh. pipis. Lah terus lek wijik piye lek cawi? Bareng pipis entek. Heeh. Bingung aku. Bingunge piye? Siduke kadon dadi sikilku. Iya. Ya ngono kuwi awake dhewe iki bersyukur. Bersyukur. Sowan mriki alhamdulillah ditimbali niki matur nuwun. Dalu ki lek mboten ditimbali warga mriki, Nggih. kowe ning omah merongos enek tanggapan. Kuwi lak awakmu. Lah kowe apa enek tanggapan? Oh kene serabutan. Serabutan kok sombong ya Mas Lah ya. nggih to. Oh alah ngaturke sembah nuwun pokoke kula nggih remen nggih bersyukur. Nggih. Mlebet cek teng mriku mlebet tenggene PAUD napa niku wau? Mustika Sari napa-napa wau? Dikasari kok jamu. Pau tok mesti kasari. Alhamdulillah seneng kula ngilingi jaman biyen cilik kula nggih ngoten niku mlebu PAUD. Mlebu PAUD? Nggih. Mlebu PAUD kula pun gedhe guru kula geblak. Lah ki masa sakmene gedhe PAUD terus omben nek kelas 6 kaya apa? Mriku bleke sambutane Pak pasugatane Banyu Mili. Nek manggak-manggakne seniman nggih, Mas. Estu piyayi budaya remen kalih budaya nggih ngeten iki. Nggih, leres. Kacang mlebet, keripik mlebet. Mlebet. Sing kula gumuli gedhange, Pak. Gedhange napa Mas Dodok? Gedang Mbambe sak lengen-lengen ngeten lho, Pak. Gedang sak lengen-lengene sing mangan sapa? Wis mangan ya aku ki buta kok omonganmu kok niku napa to ngremenake, Pak? Nggih, nyenengne. Nyenengke kalih piyayi mriki nyedulur ngoten niku. Nyedulur, Nggih.
Sapa nemelih jenengan pun disuguhi kopi dereng. Oh, kopi. Piye enak ta? Enak iki? Oh, kopi kula weh. Enak to yo, An? Sangit tok, Pak. Kleru paling bubuke. Neng kula syukuri, Pak. Syukuri no, harus Wong disyukuri. kabeh niku sedaya rezeki, Pak. nggih. Heeh. Mboten saditampik disyukuri mawon alhamdulillah. Nggih, jenengan pripun pawartosipun, Pak? Alhamdulillah donga sampean Mas, Nggih. sehat walafiat. Nggih. Diundang warga masyarakat Bambe Bambe. kena dienggo sangu poso. Amin alhamdulillah. Iki kan badhe mapak poso to nggih, Mapak Pak. nggih. poso. Alhamdulillah awake dhewe saged ditimbali mriki. Heeh. Asline, Pak, niki kula mireng info. Infonya apa itu? Info asline Piyayi Mbambe samanten kathah niku pengen ningali setunggal sinten? Sinten? Jenengan tok asline. Lho. Dalang. Nggih napa mboten, Bu? Temen. Anda. Jenengan sing pertama, sing kedua kula. Lho tenan warga mriki. Tujuane Mbambe mengadakan wayangan siji, Siji. pengen nonton Mas Akbar, loro Mas Dodo. Mas Dodok dagelane. Lah Kula aku warga mboten mantuk dintosi. Dintosi. Nggih ngantos sak rampunge mangke acarane. Nggih tresno kok. Kresna ngeten iki. Apa to, Lek? lah aku gak Kowe nek dodol sosis kono lho, Lek. sosis gundulmu. Lah kowe tak sawang-sawang macak kok kaya bakul sosis wis wis. Wedak aku keputihan. Kowe nganggo wedak apa dina iki kok keputihan? Biasanya kan lah tulip. Wah. Aku cepet-cepetan. Lah mau nganggo apa? Tepung kanji. Enggak ser. Ora apa-apa karek goreng kuwi kok omonganmu kok so. Ora gedang. Dereke Masda Akbar lho. Dek. Dalang muda bertalenta. Ya toh, Derek nang ndi nang kono mbok derekne apa? maksudnya melu pakelire Mas Akbar ngono lho, Oh Mas. iya no. Dereke Mas Akbar kudu awake dhewe ketok performa sing apik. Betul. Aja ngisin-ngisini. Dalang muda dari Nganjuk. Anjuk. Di samping sebagai dalang beliaunya adalah seorang pendidik, guru sampingane. Loh, wis bagus, ganteng, resik. Ya toh, cerdas, pinter. Oh, apa cukup mobil wis duwe. Ning sayange siji. Apa kuwi? Rung di pacar. Ayo kuwi. Wah tuturane. Ngene ya Mas, aku ki kok ora duwe pacar ki mboten. Lah pripun? Ada pepatah mengatakan itu kejarlah karir dulu. Tanggoku ngejar karir nganti umur swidak papat ra rabi-rabi tak dari Mas. Nah. Ketuaan malah rapayu. Ngono lho Maksudnya Mas. nek fokus karo satu wanita itu malah rusak pikirane. Lho aja kaya ngono malah kuwi sing Nek fokus karo satu wanita engko malah buyar mergo ora sida nggoda karir. Wah, iki kliru Betul iki, pemikiran sampean. Nek satu dengan wanita berarti sampean setia. Ngono. Mongko wong nang alam donya nyuwun sewu lho, Mas. Dibagi utawa diciptakan itu berpasang-pasangan. Betul. Enek awan, Bengi. lho, enek Sumarno, enek Sumarni, Sumarni, enek Wanto, Wanti, enek Rempelo. enek Ati. Meh bleset aku. Bleset ya potong 100 ngono kok rewel. Mula awake dhewe ngeten iki kan napa to Mas? Nyambung silaturahmi nggih to. Jenengan saking Nganjuk. Saking Nganjuk, Kula saking Bojonegoro. saking Bojonegoro. Lah delalah kok panggih kalih Piyayi Mbambe. Bambi. Lah niki kan ngraketke paseduluran. Pas seduluran. Wonten persatuan dan kesatuan. Mula sing rawuh nggih tiyang kathah bermacam-macam. Heeh. Wonten Pak Lurah, Heeh. Bapak Kepolisian, Bapak TNI, Heeh. enek Pak Bayan. Sing tak senengi iki ning kene siji prangkate. Heeh. Mbak Meme. Sapa? Mbak Meme. Mbak Meme ngapa, Mas? Carek no. Oh. Wis Meme. PNS ayu putih resik. Aku rabi to. Hei, Kono masih rapi ya golek-golek wong to. Mbak anggap aku demit ora wong kuwi. Aja ngaku. Omonganmu. Lho ngene iki lho gak piye semanak kali Piyayi mriki. Mbak Meme sing ndi? Mbak Meme Carik wis terkenal ning kene wis jek single jek enom Ingkang pundi? pinter. Mbak Meme kok ora ngerti sampe ditimbali mriki kan ngerti sapa to sing nimbali mriki? Ya, Perangkat Pak Lurah ya ngerti, Bapak Mujiono nggih mboten. Pak Mujiono Pak nggih. Mujiono Kok piyayine ngerti kabeh to? saurunge aku rene iki wis tak survei. Oh, ya cah nganggur. Tak nganggur kudulmu no. Sing Ya pundi paling ta? gak disurvei. Sing pundi Pak Lurah? Menika Pak Lurah Mlijung dalu Bapak. Ngerti ora? Gak. Lho piye to kok? Lho ancen ora ngerti yo. Menika panjenengan ingkang ngagem kaca tesma. Pak Lurah kang pundi ngaku, Pak? Lho kok ngaku iki omonganmu. Tapi- Kowe iki dagelan apa begal? Pak Lurah kok mokon ngaku. Sing ra ngerti iki kowe takok sing apik nggih Mas nggih. leres. Lah takok sing apik piye? Nyuwun sewu. Nyuwun sewu, Pak. Ingkang Bapak Ingkang Lurah. Bapak Lurah. Ingkang pundi nggih? Ingkang pundi ayo. Lho, Hei, ora sakek ya ayo.
Nyuwun sewu panjenengan ingkang pundi nggih? Menika mbok bilih kula badhe petepan kali panjenengan. Kula teng mriki nggih nembe pindah mriki napa to teng Bambe niki luar biasa. Pasebutane nggih luar biasa kali penduduk Jambi niki alhamdulillah. Napa menika kula sakit tepe Bojonegoro. Napa lha piye kaya sampe sering kaya marai wong cah goblok ya alon-alon. ora enak cah goblok kok ngaku iki piye. Anten aku rada goblok gak, Dik. Ah, maka menika Bapak Lurah. Kula sinten, Pak? Lho. Piye mau kata-katamu? Sinten piye to? Nyuwun sewu ingkang paring Bapak Lurah. Nyuwun sewu ingkang Bapak Lurah, Kang Pundi, Pak? Pak Mujo. Oh, jenengan. Ah, menika Pak Mujion. Ngapunten nggih, Pak nggih, radi randat. Ngapunten niki wau kula mampir. Mampir ning ndi lho? Wes engko tak WA. Ning ndi? Mampir ning ndi? Nggone apik, Pak. Aku Wisata. gong roh, aku Gon wisata. aku roh gresik roh medane kaya ngopo. Engko tak WA. Anek tempat wisata. Ada Apa Oh, jeneng? tempat wisatane jenenge apa? sama Lea. Jos. Oh, grombolanmu kono tibake. Lho, lah kuwi kabeh anggota Apa jenenge, Mas? sama Lea. Ki apa kuwi? Wisata Wisata apa? Apa wisata pariwisata? Pariwisata. religi, apa? Pokoke nang kono Pantai-pantai. pantai gundulmu. Gunung. Gunung enek. Hutan. Hutan enek. Jurang. Jurang kolo-kolo. Kok iso kolo-kolo ki wisata piye to, Mas? Halah engko tak ubah. WA, wah piye to kok? Pemandangan alam. Halah yo gak penak karo Pak Lurah engko. Kok iso nyapa lho kok iso kok. Kowe ape piye? Apa piye yo ngene tok. Lah wong kowe kok Lah kancane menghibur wong loro yo gantian to, Dok. ngene lho Mas, kowe ki aja nglangkahi sik. Awakmu sing ngejar rene ki sapa? Sampean. Yo paling gak disapa dulu sing nderekke sampean sing nimbali rene ki Pak Dalang, Mas Da, Akbar. Lah kok pengen nglangkahi madhep rono, kowe pengen kualat kowe. Syukur kowe. Dadi jambu monto kowe. Mente. Mente kowe. Pak Dodok wis salaman wis uluk salam karo aku. Heeh. Mente monto. Sapa? Lho. Kok sapa piye? Jare kok nyopo? Dalang ki senajan nom ning kuwi dituwekne ning gone pakliran. Mas. Tuwek. Kok iso dituwek-tuwekne ngono? Lah piye to, Dok? Bocah ki ora duwe adab unggah-ungguh tata trapsila to. Mas. Aku nuruti omonganmu. Ya paling gak ditakoki sing apik, sing becik nganggo basa Jawa krama sing halus. Nyun sewu napa panjenenganipun Dalang? Injis. Dak. Injis. Iki basa Halus. Injis. Sing leres mboten injis. Lah napa? Indrit. Oh. Injit ki ora. Injit ki ngene lho. Wis injit. Kok sok Sehat ya, Mas nggih? Sehat no. Secara ekonomi sehat, secara fisik sehat. Penting. itu. Alhamdulillah. Amin. Mas Dodok sehat? Alhamdulillah sehat, Mas. Yoko-yoko sehat sedaya nggih. Senajan to jujur mawon radi arang-arang to jope nggih. Kula malah blas. Len nembe niki. Lah wong padha-padha rajope kok Pancene teng daerah Bambi menika. Sik ndi. Bambi. Bambe gundulmu. Dusun ndi ta ki? Menika dusun Bambe. Bambe, Mas. Bambe desa Bambe. Bambi. Piye? Bambi. Mbak, Wah, mbok idone kau. ora Mbak. Mbak, B. B. Bambe. Bambi. Mbak. Ha? B. B. Bambe. Bambi. Bambe. Bambi. Mas aku. Lambe ora tau di sekolah. Cuaca rendeng jarang tanggapan diparingi rezeki karo warga masyarakat. Bambe. Mula salam uluk salam dhisik. Injih, Ndonga apa? Nggih, matur sembah nuwun Mas Da wedalipun. Nah. Elek kula nyuwun sewu ndonga-ndonga wau nggih sampun ndonga. Nggih. Paling gak aku ya beda ndongane. Dongane Mas Dodok piye, Mas? Tuku sate ning kutha Kediri. Cakep. Iki lho sing penyakit ya siji iki lho. Lah napa to Mas kok? Wong jenenge sak grup iki nggih kompak jenengan pun pas cakep. Lah iki kok mbisu ora omongi jane piye to, Mas? Padahal klambi padha, Klambi blangkon padha, padha. jarik padha. Aku sing ora padha wae merasa senasib serumpun sepenanggungan kok. Iki jenenge Seto, aku kok manggon keliru Lah kowe mau apa ngajak aku to? lho, jenenge grup pasangan orang ngajak kowe kudu langsung nyaut. Oh. Dadi enek sepele ngono lho, Mas Mas. Dodok ngomong sauten. Ngono, dadi ben enek kolaborasi. Kolaborasi. Oke. Paham. Paham. Ngono no. Heeh. Tuku sate. Sik to. Piye to pecah iki? Bisa ngomong terus Mas. Tuku sat. Awake dhewe tak grup. lapuk lho mengko. Grup, mboten kula tapukane Kok iso piyambak. mbok? Lah nggo tangane nyapa? Lah niki nak ngomong terus disaut terus
Maksude ora ngono disaut ki disaut nganggo cangkem. Oh. Cangkem utawa lambe. Kowe iki kok angel malah mencerna ngene. kata-kata itu lho. Lah Ketok kula iki mboten anu pengaruh wengenane Mas. Iya. Mendem kecubung. Rasane saiki. Oh malah disaut tangan nek Mas Dodok omong Dah. sautan nganggo lambe. lambe. Dadi ben enek chemistry-ne lho. Chemistry. Padu awake Padu. dhewe. Gitu Mas ki. Terus. Matur nuwun lho Mas. Jis terus. Jas. Saya tak injis. Tuku sate ning kutha Kediri. Sik to Mas, tenan ki krasane tenan. Brengose landhep kaya grendo. Ha piye aku nyaut kene apa piye? Heh? Kowe ingin tukel Pak Polisi kowe apa ngambung sinden kowe? Gak sudah. Wis semayan Semayan piye? sama Lea. Kuwi ngono gak oleh, Mas. Gak oleh. Siji ya siji ora salian-liane. Iya, iya. Jalanlah yang lurus jangan sampai menggak-menggok belok-belok. Itu enggak baik. Ngene lho, Ingat ngene lho. janji sucimu pada waktu dulu sama istrimu. Aku ra janji kok dipaksa marang tuwa. Aku cah los kok. Lah kowe ra dirabi bojomu lho, kowe iki merongos rene sing gelem. Ya tak dol murah. Kerupuke botol murah. Sing disaut tangan, sing disaut cangkem. Ora nggo maksud iki Mas Dodok omong, Nggih. bengok. Oh, lah ngoten le Mas. Nyuwara bengok. Nggih kula niki nek mboten jelas, mboten. Rasa mambung nek. Brengos kaya silet Kok iso malah di getene. sedot itu lho. Kan nggih. Dene landak kok piye kok entek. Kaya enak. Ya nyatane ngentek berdarah. Dadi nek Mas Dedok ngomong, suarane ditokne bengok. oh. Dadi enek kompake lho Mas. Kompak. Gak kompak blas. Chemistry. Tuku sate. Wah! Tuku sate. Oh! Tuku sate. Oh! Tuku sate. Ah! Apa orang tau dicipok banci kowe? Kowe bareng mangan LPG kowe. Kok Mangan yo sego kok LPG piye to Mas iki Ndang, omonganmu sing aku tak kok kene. Kowe kareng ngomong cakep apa susah to Mas? Oh lah yo cakep. Ayo. Oh sing ngenteni aku sik lagi kowe. Ah, Bar kowe to. Terus kowe. Hmm. Tuku sate ning kutha Kediri. Cakep. Irama to Mas. Irama. Mas ora kono. Ngono. Lho. Enek nadane. Nada. Kowe ra Ya ya cakep ngono ta. Ya, sing penak. Ya. Nyun sewu lho Mas. Monggo, Mas. Ayo kadung ngapal ya. Tuku sate ning kutha Kediri. Cakep. Mugi warga Mbambe tansah kathah rezeki Allahumma. Amin. Ngono Mas. Mata. Mata to? Yes. Ngono. Iso apa ora ngono? Ana pare dijangan semur. Cakep. Mugi-mugi warga Mbambe tansah panjang umur. Amin. Ngono lho Mas. Ning sawah nandur pari. Apa kuwi? Cakep. Mugi Pak Lurah tansah kathah rezeki Allahumma. Amin. Enek isine nek ngeten iki. Ngene iki dagelan bukan hanya lucu tapi membawa visi dan misi. Betul Allah Mas. ngono kok. Enek cakep. Alah koh enek cakep piye to kowe iki? Sing cakep ben wong-wong ae. Heeh. Ubur-ubur ikan lele. Apa kuwi? Muka-muka barokah. Hei. Kowe iki ra nyambung iki Mas. Saiki Nyambung wong A I U E O ne iki lho. aksara ning nguri ku lho vokale iki sing pas. koyo nang TikTok lho, Do. TikTok lah yo piye? Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Mugi-mugi barokah. Ya, Bra. Lah betul Oh, di. santai to. Wong perkara le kaya barokah le. Tak susulno. Iki dagelan pemaling Tak dadane susulno. gregetne wong modelmu Lah kaya penting kan ngene. enek lene. Masa omonganmu. Nyuwun sewu ibu-ibu teng mriku tasih semangat nggih, Bu. Pokoke ning kene iki punjere wong wedok. Kok ngono, Mas? Nggih, ora nek wong wedok, ora ngarah dadi kaya ngene. Soalnya yang mendukung dari belakang semuanya itu adalah seorang wanita, Mas. Wanita itu penting, faktor utama. Betul sekali. Berarti dengan kata lain bapak-bapak gak penting. Kok iso gak penting Nah, piye ta, tadi Mas? yang sampean bilang pokoknya wanita itu penting. Ya penting soalnya pagelar iki sing ngurusi sapa nek gak akeh wong wedok sing masak apa-apa ki wong wedok. Wila masak. Lah terus? Lah panitiane Heeh. ya mesti bapak-bapak, tetap butuh bapak-bapak. Namanya saja kepala rumah tangga. Ngono lho, To. Kepala rumah tangga tapi nyuwun sewu nek ning dalam rumah tangga sing diutamakan adalah seorang wanita. Betul, aku nek iki setuju. Kok iso ya? Loh, iya to Mas. Wong lanang karek apa to Mas?
tangi turu sapa sing gawekno kopi nek gak wong wedok. Betul. Nggih mboten, Bu. Wong lanang tau gawe kopi dhewe. Lah, lho gawe kopi ya. Iso kowe? Lah aku yo iso to gawe kopi dhewe. Piye? Arek nyedekno kompor kei pasir kei Pasir iku gawe beton eser to piye? gula pasir, Gula pasir. udek iki. Lah kowe pasir tok gulane ra ono. Anjen gulane pelan aku. Wis Gula- apik dhewe. Ya iso to. Dadi kopine. Ya aja jagakne ibu-ibu. Ora jagane wong wedok. Iya iya no. Apa ngremeh wong wedok kowe? Bapak-bapak tetep bantu, Pak. Ora Tenang. iso tetep ibu-ibu sing utama. Bapak-bapak. Lah nek wetengmu luwes sing gawe no mangan sapa nek gak wong wedok? Ora tahu. Lah kowe manganmu apa? Lho aku pesen kok. Pesen lewat apa? Lewat pengiriman panganan teko dhewe. Jenenge apa? Order wi. Heh? Delivery order. Sele Piye-piye? sele meneh order. Sing panganan pesen teko dhewe ngono. Delivery order. Lah niku lho, Iku kok. Apa? order. Apalmu kuwi tok kok. Lah jarene nunggu wong wedok. Wis apik dhewe kuwi. Ya apik kok iki. Tak elingno ki. Apa? Wong wedok ki abote wong lho, Mas. Abote Ning alam wong. donya sing paling abot wong wedok. Alah lek sing kuru-kuru ya enteng to, to. Maksudnya ora ngono. Sing kene ayu-ayu lho, to. Iya. Sing kene tuwek-tuwek. Eh. Kowe ngeceng. Ngeceng. Oh, enggak, dapat aku suara nyuwaring Mas Komet. Aku mlengat lah kok metik Apa dek metik? tanpa gigi. Ngremehke. Ancen sepo ya ngono kuwi. Tapi ora apa-apa, gapiak-gapiak Bambi. Ya iya to kok so. Mm. Mulane wong lho niki lho, wong wedok piyayi wedok-wedok niki luar biasa. Luar biasane piye? Lho, Kok mbok arani abot piye? Lho, ora abot piye to, Mas? Ya to, kowe iki ning omah nyuwun sewu lho, Mas. Hmm. Ning omah misale duwe anak cilik, duwe bayi. Kuwi sing gendong sapa nek gak sing alus sing wong wedok. Cup-cup ya, Lek, cup-cup ya, Nger. Cup-cup anakku. Lah nek wong lanang kon gendong bayi. Meneng ora? Kamera tak hanting kowe. Abot wong wedok. Lah kuwi wong ra mampu, nek wong mampu kaya aku ya beda. Kowe Bedane piye? piye? Ya aku nek sing ngomong dhewe tak bayarin. Apa jenenge? Lho, baby ngepet. Eh. Sing Malah ngomong- teko pesugihan baby ngepet iki piye to kowe iki? Baby sister. Lah iya. Kuwi Wis pol kuwi. full. Lah saiki abote wong wedok lho, Mas. Hamil lho, Mas. Lho, Hamil 9 bulan 10 hari. lah kok ora Ora ngerti. iso penak. Wong wedok isone hamil. Kuwi totohane nyawa. Wong Totohane hamil nyawa. ki totohane nyawa. Totane nyawa. Iso ngono kuwi nek gak mergo aku sing setor material gak ngare iso. Bapak-bapak lebih berjasa. Mosok ngene-ngene moro-moro dadi dhewe. Gak mungkin to. Ya tapi sing ngrasane lara. Lara nglairno ki parku toh nyawa. Carane no, Carane piye? titip. Kok iso titip piye to? Lho saiki ngono kok. Yu aku meteng titip ya ngono. Lambemu lele. Tapi sing dipentingno tetep wong wedok, Wong Mas. wedok. Tak omongi ya, Mas. Apa? Nyuwun sewu, Mas, kula jelasne. Nggih kados pundi? Sampeyan saiki manggon ning ndi, Mas? Tak takoni, Mas. Lho matane. Matane dhewe. Nang panggung ngene lho. Gagel pisan kok mata-matane kancane. Wong karo nang panggung kok takon. Panggung ki nempel ning apa? Nemplek lemah. Lemah sing gedhi sing dienggo wong sak. Donya. Donya kuwi jenenge apa? Bumi. Bumi ki wedok. Ora nek sing jenenge Pakmi. Bumi lebih utama digunakan orang se-Indonesia, sedunia. Syukur. Rungokno kowe codot. Betul. Beraninya main kroyokan ya? Lah kowe nek wani maju wae. Maju wae. Aku wani mbek kowe. Ya, Gak mungkin. lah nyapa deh gak mungkin. Aku cilik ya. Sini tapi kan urip. Ya tengil-tengil. Bumi ki wong Bumi, wedok wong menggambarkan wedok. wanita. Bumi gede ya ta? Ya gede menggambarkan seorang wanita, berat pekerjaannya. Jerone nek apa nih? Enek sumber minyak bumi. Carane njupuk. Dibor, Mas. Sing duwe bur. Wong lanang. Monggo ibu-ibu kang badhe ngebur piyambak. Apa duwe bur? Tapi iso ngebur wong wedok. Ora iso. Sing ngebur ya aku. Aku tak omongi. Omonganmu Lah kowe ngeyel wae, lanang wedok harus bekerja sama. Nah, itu yang terpenting nggih, Mas. Lah, Nggih. ngono lho. Agar apa? Agar tercipta kerukunan. Betul. Wedok wis enek tugase dhewe, wong lanang enek tugase dhewe. Betul. Aja sangkel saling iri. Nek iri ora ngarah rukun iso pecah. Kados dalu menika, Mas. Kados ngente ngumpul ki napa tujuane? Ben ngraketke paseduluran iso rukun. Betul. Mugi-mugi warga mriki tansah rukun selame-lame ya Allahumma. Amin. Tepuk tangan Bu untuk warga desa Bambe. Lambe. Luar biasa. Engkang teng mriki sehat sedaya nggih. Pun ngantuk dereng. Dites Mas kekompakane. Kowe kok iso cengengesan aku takok ngene iki lho padha nyempele aku. Lah kowe nyepele sing nyepele awakmu. Lah nyapa? Wis karuan nonton wayang tak kowe. Sehat ya semuanya ya.
Lah nek ra sehat mek apa ning kene? Ya meni omah, oh lara. Maksude wong Jawa ki gapyak semanak, Mas. Lho kegapyaken aku iki. Sik kowe mangan lanang to. Apa? Rene, wedok urusanku. Nyapa ki? Tetep nek masalah kompak-kompakan dalu ki kompak wong wedok, Mas. Kok saged Kula buktekne. buktekno Mas Dodok? Nyuwun sewu Bu nggih nyuwun suwantene panjenengan, mangke lek kula hin jenengan jawab yo ngeten nggih. Sing kompak sing banter, ben sing bela lanang iki ben iso putus asa terus Pesen ibu-ibu. tes nggih Mas. Nggih. Nyuwun sewu ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Hei! Kurang kompak, kurang keras Bu. Yang kompak sekali lagi. Hei! Hei hei hei. Hei! I love you. Mwah. Kompak Mas. Kompak wong wedok ki utama. Kalau bapak-bapak pengen dipacul cengelmu wae, Ndang. Lho, lah kok enek sing nggawa gereji mesin? Lho. Kowe hati-hati lho, kleru omong dipedhot gulumu lho kowe. Nonton wayang apa demo to? Kok gua geraji mesin. Jajal tesen pas komet. Nah, nanti tes. Bapak-bapak, ibu-ibu meneng lho. Wayahe bapak. Ora ngurusi wong wedok kowe. Lah, kae lho. Ibu wis urusanku. Iya kele urusan. Lah nyapa dek mbok seneni? Lagi waktu kok nek kono. Coba Lah ibu-ibu semuanya. guyu kok. Ora aja. Ora aja. Kono aja oleh. Bapak-bapak. Iya cah kok ora nek popo. Bapak-bapak jangan mau kalah dengan Ya. kekompakan ibu-ibu. Wis to. Nanti kalau saya jenengan kita coba ya toh. Telu. Telu nek cilik-cilik. Wis sesuk gede dhewe to. Beda nek ibu-ibu ora cilik, ora gedhe, ora sepuh, ora nom kompak. Coba ibu-ibu. Hei! Wes, hop. Pak Lurah. Ngapunten Pak nggih. Komandone jenengan. Mungkin nak jenengan mriki bapak-bapak derek. Ngapunten nggih Pak nggih. Mboten Monggo Pak, anu jenengan nyepeng boto ngono Pak. Nggih. Nggih napa? Nggo ngantem kue to. Atos. Atos. Pak Lurah kok mbok atosne iki piye to? Hei. Ya. Piye? Piye ora nek sing nyauri? Perasaanmu piye? Lho, perasaanku ya bahagia tetep ibu-ibu sing apik. Nah, Sekali lagi Pak Dodok. Ibu-ibu, hei! Langsung lempar pesen. bapak-bapak. Hei! Perasaanmu piye? Ora enek no kok. Lah iya aku isin. Oh, alah lele. Wong ki mbok yo Aku nyilih wekmu to. ya jajalan. Ibu-ibu. Hei! Padha nanti wong-wong. Lah kowe iki padha nanti wong jek sakmene mbane kowe iki jenenge kualat. Lah mang ruang. Kowe nyepele wong wedok akhirnya kowe ora dijawab to. Syukur. Coba minta tolong. Ini sudah selesai ya. Jadi dijawab. Iya Ra. Iya Ra. Ya to piye ora nek sing nyauri. Ya Mas ya ora nek sing nyauri ya Mas. Gak enak. Lah ya kok iso ya? Lah gak iso piye to? Suaramu lu digedhekno nek sapa ngerti gelem. Oh. Hei. Wah. Bu Siti Mari tapi enek tin mari. tin sapa kok tantin kowe. Mosok sampeyan kira enek jenenge tin. Tapi sing muni apa jenenge tin? Tin sare ya. Sare iki Mbak Memek. Lali ya. Ngono lho. Iya. Paling gak awake iki dhewe. Kowe iki nyapa kok kincil wae. Iya to. Lah wong cek cilik ya. Lah nek gedhe, Nek gede dolan dhewe. Lah. sik to. Omonganmu kok ora penak to. Lah kowe nggak ngomong piye? Kowe iki nyapa kok ngetutno aku kok kincil wae. Lah ya kindil wong cek cilik. Lah nek gedhe. Nek gedhe. Nek gede dolan dhewe. Ngono wis dhewe wis Kowe gede. kok ora kena provokantine kok Nggih. jane apa kok iso. Jajal awakmu ndongane apa? Ah, Keluarga Dok, Mas mriki. Dodok wis donga, ayo ganti saiki Mas komet donga apa monggo. Oh niki ndongakno anake bujat kabeh kok, Pak. Lah Apa iya iya. to? Lho nggih. Sampeyan ngerti anake sing nomor 2 niku. Napa? Karepe dilatih kaya cah gaul, Pak. Heeh. Sing nomor 2 kan jek kelas 1 SD. Siji SD. Cah lanang. Cah lanang. Tapi omongane kendel, Pak. Contohnya piye, Pak? Karepe dilatih basa gaul Jakarta. Indonesian. Indonesia, Pak. Ayah pulang anjir. Anakku iso kaya ngono iki. Ayah pulang anjir. Lah kowe wingi gak ngerti storine Piye? bayi nggih story. Storine piye anakmu? Nyuting
Di video tuh. Pas udan. Hutan rimis-rimis. Eh. Ini anjir mau pulang ini malah hujannya datang makbres ngono. Yo apa ya aku? Jakarta Makbres. Iki latihan sing ra bener ya kowe. Ini beledeknya juga kadang beleder nih. Padahal jarak rumah Alah tinggal sak nil. Itu anakku. ya dilatih nek iso wong Jawa ya krama sing apik. Bismillahirrahmanirrahim. Dongan sing apik. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki salam lho ampun cengengesan. Nggih, dijawab saling mendoakan. Iki piye to Mas? Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Iki lho anggotamu lho. Ora perkara anggotaku, kowe sing sontoloyo. Piye to? Kata-katamu kuwi mbulet ora bener. Makane ajarane Pak Yai iki dirungokne ben apa? Kowe ki anggere diulang ngaji turu Turu wae wae. kowe iki. Kowe iki mukadimah. Mukadimah kuwi keliru nek Keliru. kata-katane ngene. Nyuwun sewu Nah. Mas, kula benerke Nggih, nggih. sampeyan Sing bener bener. ngene lho Mas. Asolatu. Isik to tak warai kuwi aja melu-melu sik. Asola ikomet sik to kowe meneng jangan umi-umi aku terganggu tau. Umi-umi tok terganggu. Karena udah ganggu penglihatan aku. Kata mamaku nggak boleh diganggu umi-umi. Sini aku culek sini. Umi-umi kok ganggu. Awak jenenge wong ngono kok latah ya enek. Kok Diwarai Pak Dada. Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Tim. Piye? Kok adem tok iki piye to kowe? Astagfirullahaladzim. Nah, berarti ngelengi. Ngono. Terusno. Ama batu. Alah ki apa lho kowe Langsung kok bar lho. mbok barne gurine tok. Para bapak-bapak, Sambutan kados Pak Lurah wau gimana? Betul. Heeh. ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Duh. Lho. Dalu punika enten napa? Lho, kowe ki ape piye to, Mas? Menengok. Enten wayang. Sing ngarani tahlilan ya sapa? Jelas meneng- wayang sakmene Wayang. Kowe menengok ta? Kiri sambutan. Enten wayang dalang akbar saking Juk. Nganjuk. Lah kula saking pundi? Duh. Sama Lea. Iki lho, grupmu ning kono. Aku nang kono 2 wulan ra kerasan. Lho nyapa malah kono penak lho. Ah, guys. Lah nyapa kok gak kerasan? Mereka doyan mangan. Dalu punika ndredonga mugi-mugi masyarakat Masyarakat. Sawadaya. Masyarakat. Lah nggih keseluruhan masyarakat. Ya, Sedaya Mbambi, ya. mugi-mugi pinaringan kesehatan. Amin. Ingkang merdamel napa mawon mugi-mugi barokah rezeki lancar. Amin. Pesan saya satu, Apa itu? jangan pernah bilang tidak bisa dan tidak mungkin. Tapi lebih baik bilang bisa karena itu adalah sebuah apa kae Kowe ki ape sing jelas sing apik lho. Bilang bisa. karena dengan kata tidak mungkin kita Optimis. tidak akan pernah mau belajar. Optimis. Optimis. Matur nuwun. Napa ingkang saged kula aturaken mbok bilih wonten kirang langgungipun nyun. Sini lho opo? Mboten enten. Bocah ki. Kowe ki lho. Bisa tidak mungkin ngono tok. Lah iya. Merdeka. Lho, ya acara apa sedekah bumi kok masa kaya kemerdekaan to piye kok iso? Bebas to. Bebas piye kok iso? Wong kowe ora ndongakne wedhu ae. Lah wis. Dagelan kok ndongakne. Dagelan iki kene menghibur. Ya. Oh ngono. Ya menghibur paling gak nyanyi, ya Mas. Nyanyi. Ah, ngono. Iso apa ora nyanyi iki? Iso ora Ora nak nyanyi urusanku. Tak siano. Siapno. Disiapne Mas. Dada. Kon dia. Kowe kon dhuwur kono langit-langit terus nyeblok. Kuncine apa Pak Dada kuncine? C no. Biasane C kok. Aku saiki ngalih A minor to. A minor wis hafal. A minor. Oh, Sak pira ta A minor? Jreng. Kok cocokan sik. Oke, sik. Tak siano Mas kok. Aku iki tukang tamban bal. Tambal ban. Tamban bal. Tambal ban. Tamban bal. Kowe iki jenenge katane Mbok Wale. Tambal ban ora tamban bal. Tamban bal. Nah, Oh iya ya. lah iya. Aku Sido tak siarno apa ora? gak. Gak ya wis nang kono ae nganti esuk. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Inna lillahi wa inna
Bintang tamu innalillahi. Ya ampun. Gua kira jenazah. Aku nyuwun sewu Mas. Eling nyaron desuk. Tengene masjid kula enten napa sing kapundhut. Mbah Kabit meninggal. Bismillahirrahmanirrahim. Wis sawi. Yo, Nah. hadirin supaya berbahagia, supaya Mbambe malam hari ini benar-benar bergoyang, benar-benar berdendang. Siluman ketonggeng. Bintang tamu yo Kowe nyapa ngenang-ngene kaya cah epilepsi? Loh, ini mengumpulkan masa. Masa apa? Nek urung tak celuk Cak Komet, kowe aja obah. Oh. Meneng begegek cep cep. Ku tarik patung. Ora, yo karo klip-klip. Yo, supaya Mbambe malam hari ini benar-benar bergoyang, benar-benar berdendang. Tak panggilin binatang tamu yang satu ini, cow. Binatang. Bintang tamu yang satu ini, artis yang bekirot ini, cow. Berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Welek namanya kowe. Piye? Artis yang sangat terkenal di mana-mana. Artis yang sudah terkenal di mana-mana, di dunia maupun di akhirat. Oh, tak godhok kok kowe kok. Telo ya, begodok. Akhirate ra usah medhi Yang sudah terkenal di dunia, akhirat gak usah. Nah, dalah. Mari kita kasih lemparan batako. Remuk. Anu siapno lho sepote lho. Yo, siap sepote Mas. Mari kita sambut, ada siapa lagi kalau bukan Yo. Siapa le? Wakidi. Komet masa lali. Cak, Komodo. Komodo melet-melet we. Cak, Komet. Jangan tepuk tangan. Ya beni to, Do. Gak usah Bu, gak usah. Tepuk tangan saiki mosok ora oleh, Do. Satu kali aja Bu. Tepuk tangan, satu. Prup. Makasih. Kok enek tepuk tangan. Irit men. Pembatas. Yo! Yo ning di kowe iki bintang tamune kok yo. Lah berarti sepote. Cak Komet, yo. Ini bintang tamu pemaling dong. Oke. Bersama wayang minimalis. Minimalis kayak pager. Sepote kaya bocah edan. Lah njalukmu piye? Dung. Spot itu adalah menyemangati, menggugah kondisi dan juga lho. Awake dhewe iki Karepmu piye? Karepmu Sepatnya sing piye? pokoke mesti sing rame. Rame ya? Nggih. Kabeh ki nurut dalange. Kowe nek gak pesen dalang ora ngarah muni ya Piye karepmu kene. sing piye? Rame, Pak. Wabeh dituwabuh. Nggih to. iya, Kompak iya. ngoten lho. Wabeh. Yo. Komek wabeh gamelan wayang tua musik tuwabuh bareng ngono ya. Nggih. Iya, iya, mantap. Rame. Ya to, Dok. Cak Komet, yo. Hop. Hop. Wah, apik ya. Wah, apik. Jos Mas. Wah, luar Kompak biasa. rame. Luar Rame. biasa. Rame to? Gendenge kompak. Kok iso gendenge kompak piye to Mas? Irama. Lah jere njaluk rame. Maksudnya ki ya urut ora terus bareng. Oh, urut. Nggih no, urut kok kene ngono. Berarti ora gedambiangan tapi urut. Urut supaya rapi. Betul. Dadi nadane iso pas. Yo. Ya. Ini dia, Cak Komet. Wah, kayak rumah hantu ya. Iya, Pak. Iki ning BBL apik, Pak. Masa iki kayak dadi hantune, Pak? Kayak zombie. Tolong, ada anak kuntil. Kuntilanak. Iya kuntilanak kok anak kuntil. Piye to kok turutane wangel meneh piye to? Nuruti kowe kok wangel to, Men? Iya. Wis, rasa nganggo kene. Oh. Nganggo kowe dhewe. Nganggo cangkeme. Oh, siara dhewe ya. Wis ndang, siara Pokoke dhewe. sampean karo Mas Akbar. Wis tak lungguh kene karo Mas Akbar aku. Aku dhewe. Ya siarno dhewe ya bintang tamune nyanyi-nyanyi dhewe, gameli dhewe. Gamli dhewe. Ngono. Ya, Angel kok ladenanmu. Kok ora mangkel kasar. ladenane iki. Yo, kita sambut ada siapa dia? Ada Cak Komet. Waduh, ngerangkep. Dung tak dung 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 tang dung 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 tang dung tang dung tang dung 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 na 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 dung tang dung dung tang dung dung tang dung dung tang dung Golek dagelan edan,
Ngono ku lho didelok anake kok ya gak isin. Ya gak isin. Padahal live streaming lho, Pak. Ya live streaming. Bojone anake yo ndelok. Kudune pirang. Ya isin to jane iki. Ya lagi iki ana wong ra isin ya. Lah iya. Nyanyi dhewe kok disiaro dhewe ya, Pak. Ya ngono kok ya payu tekan ndi ya. Lah iya, aku dhewe gumun. Wih, Pak. diritirane mbok ning ndi? Pak Lurah, Anak ngono isin to jane ning omah. Yo isin to anake ngate molet-molet ngilang bareng kok. Gelem ngakoni kuwi bapak ora? Ora diakoni. Pake teko wedi, "Aku anak kedua, anak kedua, anak kedua." betul apa yang disampaikan? Loh, Ayo, anakku nak nyeluk aku om. Om, lho kok om to ayah no? Lu ke konco laknat. Sida. Ijo. Oke, oke. Tenanan ya. Nyanyine lagune apa, Mas? Kare aku no. Waduh, karyamu. Nganggo musik mau gamelan. Musik. Oke, kuncine apa? G. Tuh, jere A minor, Mang. Kok malah G? Lho, aku senenganku bingung nek dekne. Dah. G, Mas, G. Baik, saya akan menyanyikan. Oke, kita coba spesial untuk masyarakat Babe tentunya. Spesial untuk bapak-bapak dan ibu-ibu nomor 3 lah. Nomor 3 sapa? Oh, sama nomor 3. Balonku ada 5. Satu bila. Rupa-rupa warnanya. Iki capaut iso lho. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau hadar. Subhanallah. Allahu Akbar. Ini versi apa? Ini versi apa? Roma Irama. Roma Irama, balonku ada 5. Jadi anak-anak kena, bapak-bapak ibu-ibu juga kena. Wah, wah, wah. Seneng Lagu komennya anak-anak ten iki, Mas. dikemas dengan Roma Irama. Paling Betul, isone ya betul, nggo Roma Irama tok paling. Liyane Roma apa ya iso? Pop iso. Oh. Imo kan dangdut. Tapi suaramu mirip Roma tenan lho. Iya. Pop ya kudu mirip pop lho, Mas. Insyaallah. Bisa, bisa. Insyaallah. Pop kok cek Roma to? Kok si Roma itu? Lah kan sih omong. Oh, iya, iya, iya. Cah pope urung teko. Pop pop pop. pop. Oke, pop, pop. Jal, pop, pop, Kuncinya apa, Mas? D. D. Pop D. Popcorn jagung, Bu. Pop. Sabar, Mas Jo nesu kowe. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Ya penak lho. Hijau, kuning, Tepuk tangan, kelabu, Bapak Ibu. merah, muda dan biru. Asik. Meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Sik, hop, hop, hop. Balonku Sik, kini to, Mas. Kok Meletusnya geget balon to. lho. kadung semangat. Meletusmu pop kok cepet to, Mas. Pop epi tenan cepet. Piye to? Baleni, baleni. Meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Mas, Aku pengen pindah job. Cepet-cepetan. sing enak yo kene tok pindah job ning ndi? Lho. Ning ndi? Kok kowe tak cah sepi. Kowe apa rame? Lah ora nek son muni megok ngono. Kowe jenenge wong ra duwe isin. Itu namanya menghibur dengan seni kaya ngono. Ya apik-apik. Iya, Liyane iya. pop, liyane Liyane pop. Roma Irama, liyane pop. Anu, gamelan. Oh. Apa yo kena wong balon Kenging. kok mlebu gamelan lho. Kenging. Masa? Kenging dados langgam. Piye kuwi nek balonku dadi langgam piye? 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 Contone piye? Saiki yo multi talengkes. Ah, Apa kok gorong bentuk ngek? balonku ada 5 wong ayu. Ya ampun yo penak kowe saiki. Rupa-rupa warnanya. Ih, gemes aku. Hijau, kuning, kelabu, nimas, merah muda dan biru. Ya enak lho, Mat. Meletus balon hijau dar. Ini ya, Man. Aku meletus kok kono. Sapa? Lah yen langgame meletus ya halus. Meletus sih sifatnya meletus sih cepet dor. Lah niku nek balon umum niki balon langgam. Balon langgam piye, Mang? Meletus balon hijau dar. Dadi sing krungu ya ngene. Kaget. Upama. Ora.
Kowe iki balon nek sing dirungono cah cilik-cilik bingung, Mas. Anak kecil bingung rungono balon dilanggamno. Lah bingung cah cilik wis ket biyen kok. Kayaknya apa kok kayak biyen? Lah lagu cah cilik iki pancen bingung no. Kok iso bingungno? Aku ini pada hari Minggu nyanyi no. Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota. Terus, naik delman istimewa ku duduk di muka. Nah, kira-kira sopan pernah? Ayo pikiran. Ku duduk di muka. Loh, iki rai. Dudui. Oh iya, ora sopan Mas we. Ora sopan ya. Ora sopan. Bingungi. Sik maksudnya ora raine diduduki ora. Lah kuwi lho nyanyi-no. Naik delman Istimewa ku ku duduk di muka. Masa nek duduk di bokong kene ta. Muka nang rai diduduki. Gak oleh niku itu. Ngono lho. Iya bingungi ya. Aku ngurusi bojoku gak bingung, ngurusi kowe kok malah ngeluh aku. Lah aku mbok rabi. Wedan. Tak golekne gandengan ya. Nggih lho. Gandengan. Mbak Denko jeneng Mbak Denko. Oh, Mbak. Mana Mbak Susu? Kok iso Mbak Susu piye to kowe iki? Denku. Semono to sing gayeng to, yuk. Hoi. Yo! Lagune enak ya. Enak. Motorku tak starter, tak ampiri. Saja ayu muter. Ora kuwi. Debi. Disapa Pak Dedek. Selamat malam, Mbak. Yes, selamat malam. Waduh lanang katanya. Iki apane tragedi 2 kali. Neng Kediri yo nemok banci aku. Ora iki wedokan. Oh, beda asli. Mohon maaf namanya aslinya siapa? Deni Denko Cantika. Oke. Nyuwun sewu. Pidalem saking pundi, Mbak? Saking Guyangan. Oh, guyangan. Ya tau rono. Wero, biyangan iki dulure emang lho. Sama Lea. Salome emang lho. Sama Lea, Aja mong kuwi ae tak. Anu Mbak Denko anu ya, mohon maaf ya. Mm-mm. Aku kok malah minder sini to, Pak iki. Ganti kata-kata. Rumah wis, nama Rumah, wis. nama. Hobi. Hobinya nyuwun sewu napa nggih, Mbak? Hobiku mau tahu. Iya. Apa itu? Mau tahu aja apa mau tahu banget? Mau tahu aja dulu. Mm-mm. Mau tahu aja dulu. Hobiku mateni wong. Wis anu to, pun kathah korbane sing dipateni. Nggih lumayan. Pun telas pinten jenengan? Enten 30-an. Metu, Iya. matur sing Met. Utang telu siji. Wis rencana telu siji kowe iki. Sinden apa pembunuh? Ora apa-apa kok. Ora. Wis Ora piye ora balik. kowe nek ra balik engko bojomu tak urusane. Mboten masalah Mas, ngoten niku mboten masalah. Ora masalah. Mboten masalah. Ora apa-apa. Wong kula bojo entek 5 kok. Syukur wae. Entek limo. Entek 5. Sing to ki wong wedok apa alap-alap jane. Mboten niki jenengan godhog napa goreng garing ngoten. Sing to ki kaya jajane godhog goreng. Entek limo. Mbok kok iso piye diurusi Ayo tenan. gini Pak Komet sing nyapa, Pak Komet sing nyapa. Ah, kowe Pak nyapa. Dedek wis, heeh. Selamat malam Mbak Jinko. Nggih. Menghibur masyarakat Bambi. Monggo badhe ngatur. Oke. Nggih. Sing diaturno ki apa kok ngaturke? Jenengan sehat nggih? Nggih. Oh. Dalamnya putih, Pak? Nggih. Ya. Sampun madang? Nggih. Oh. Dugi mriki jam pinten? Dugi mriki jam pinten, Mbak? Nggih. Oh, iki Mbak nggih. Mosok to? Isane nggih tok. Nyuwun sewu Mbak Denko. Nggih, Wau dalam. pas jenengan dugi mriki Jawa mboten? Jawa dhuwur semua. Terus tapi kan jenengan mboten kudanan teng jero Wah, mobil. kudanan kula klomoh. Mosok? Klomoh. Pripun? Klomoh. Wah, bape Met. Rampun tepang kalih Pak Lurah to. Nggih. Pak Lurah ingkang pundi? Nggih. Bucare takon. Bucare pun ngertos. Nggih. Ingkang pundi bucare?
Nggih. Pak Kasun. Sesuk nggih dhewe. Kowe iki aja emosi. Ora emosi, Iki wis arepe memasuki bulan puasa. Heeh. Kudu sabar. Nggih ta Pak Dirgo nggih? Eh, Lah, kudu sabar. Inna wa masobirin. Suapane poso? Loh, Tanggal 1. tanggal 1 mula sadurunge memasuki bulan puasa tidak ada salahnya jika kita simulasi puasa. Lah, ngono. Poso simulasi. Simulasi lho, poso ki enek poso simulasi puasa. enek buka, enek sahur. Simulasi puasa. Iki ya wayangan ya tontonan yang mendidik. Lah aku mulai kelas TK wis poso. Poso Loh, piye? nek lali piye we? Wah, kudu nganggo simulasi latihan. Oh, nek gak enek latihane cah cilik-cilik apa iso? Kudu diwaris ning tontonan ngene iki yo iso didik, Mas. Salat subuh. Salat subuh. Subuh poso ora mangan, ora ngombe, ora ngrasani. Mboten ngrasani. Terus nunggu karo tadarus, bar Nggih. ngono magriban buka. Buka. Dilanjut salat tarawih, tadarus meneh. Tadarus. Jam 3 Mas Komet, Mas Dodok, Mbak Denko tuk tak Iya. tuk telu tuk tak tuk. Sahur sahur sahur. Asik deh. Sahur. Iya sahur ya. Ya, ayo dimaem sih. Oh, sahur sahur. Sik. Wah, ras sahur iki. Sik, sitok-sitok mangan nih. Loh. Ya, Pak. Ya. Coba. Sahur, sahur. Sahur. Anu, sahur. Nah, sahurnya. Wis. Lah, ngeten nih. Masuk gak? Imsak ya. Imsak. Imsak. Posone ya Mas ya. Gak mangan, gak ngombe. Posone. Heeh, poso. Poso subuhan. Subuhan poso. Heeh. Poso nunggu buka. Nunggu buka, Nunggu tadarusan. Tadarusan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Buka. Buka terus tarawih. Buka. Urung tak tuwapuk. Tadarus. buka. Tadarus ngenteni jam 3 Pak. Ngenteni Tuk tak tuk Sahur. Apa ngencap telu ta ya? Ya. Roti Pak enak, Pak. Kowe aku mau endi? Tang. Ya, mangan. Sahur. Imsak. Imsak. Posone ya Mas. Puasa meneh. Posone Imsak. nahan hawa nafsu, tidak boleh makan, tidak boleh minum, itulah puasa. Somagodin Adai Pardisari. Ramadhani. Salah. Ya. Papamu ku Ramadhani. So. Terus buka jam 6 Allahu Akbar. Allahu Akbar. Buka. Tarawih. Tadarus. Jam 3 tuk tak Tuk sahur. Sahur, ayo sahur. Sahur, Pak. Sahur. Roti mbambe enak. Sahur, roti mbambe enak. Sahur. Sahur ki lho, wis ramas brong kowe. Sahur. Sampun. Wis ya. Imsak. Batal kowe posomu batal kowe. Batal posone. Batal. Batal posone. Aku mokel. Mokel. Rong dino aku wis ora poso. Imsak. Imsak. Dosa lho, Mas. Imsak. Dosa kamu, gak kamu. Poso. Rukun Islam lho. Wah, iya ya, engko tak isoli sesuk. Imsak. Imsak wong Dosa edan. Lah kowe. kadung enak lho, enek ulo sari. Ulo tali piye kok? Naga sari. Naga gedhi iki ya. Wis. Masa aku simulasi. Kae pas nganggo simulasi. Wis. Wis parek Mas Akbar. Wis parek. Aku tau nggo bahan ngene iki entek gedang 2 lirang mulih ngurus aku. Roti. Ya iki enek permintaan. Tak wacane ya. Iki saka Aja tukaran to. Lah nek wong ngombe di suntek kok mendhuwur ya, Mbak. Menuduh kamu. Lho ora menuduh lah tanganmu kok Lah gawe. apa mangan ini ya? Lah nyapa kok nyenggol? Lah kok nyenggol aku ngombe?
Imsak. Wah. Wis bar imsake. Niki saking Pak kok Pak Amsterdam. Bapak Oka Wibowo saking Amsterdam. Amsterdam Belanda. Belanda. 2 tahun saya. Request. Bajing loncat. Menika ingkang nembang nyuwun Mbak Denko, sing beksa nggih menika Mbak Okva. Dagelanipun lungguh. Oke. Lungguh Pak Dodok mergo taat nglakoni poso. Poso, Sing nggih. ora poso ngadeg. Ngadeg. Di strap. Gosok we. Ayo, sing ora poso sapa ki mau? Aturane Akbar iki. Iki dalang kok kowe jangkar. Mas Akbar. Lho mosok lagi entekno Goro Sari Cita ngadeg. Wong ngono sing roti Mbak wal-wal. meneng Mbak, pas sepatane Cak. Yuk. Ora poso. Yuk.